Kakang Anoman. Dawuh timbalan sinuwun. Setiake. Dawuh timbalan Koko Prabu. Yo, bagus. Dongerte nono. Dino saiki sira kabeh tak suwun le berdandan rada keporo dikencengi. Amargo Padepokan Arga Kilosa bakal ngadepi tamu sing pakartine apik lan bakal ngadepi tamu sing pakartine ora becik. Mula kang saka kuwi sira kabeh kudu sing prayitno anggone jaga ning pertapan Arga Kilosa. Liripun kados pundi wa. Ngene ya Gatotkaca. Sakwanci-wanci mestine ana musuh negani. Mula kang saka iku kabeh tak suwun aja nganti kendha kudu siaga ing diri sawe ing gati. Mbok nganti ana parang muka, mbok nganti ana musuh sing bakal nglengserake Resi Panetes. Lajo talak broto masuh jiwaraga. Gayuh wahyu bundeling jagat. Donin cis ndika dawuh. Pisan kas. Sira kabeh kudu eling. Yen to nganti ana peperangan bacut marang Padepokan Arga Kilosa. Kurang-kurang bejane kawula para cantrik sing ora ngerti bakal dadi korban. Mula kang saka iku sira kabeh kudu sing prayita lan ngati-ati. Dodo montap lirik genetap. Kumecot padoning lati. Netro kocap kondar ngandir jajabang wawingo-wingo wangis. Lah kae nembe wae aku ngandani pisana barisan Wadyabala. Setyaki. Dawuh timbalan. Metuan jopo. Prepeki sopo sing nyedai pertapan Arga Kilosa. Nuninggi sinuwun kepareng medal pasilan. We
wawur mana wawur wurahan tengaraning ature kang maguru kongso tetekaya putula por prancitin turangga SD rekatak ingkang pocole layu sepet welah alah lagi penak lakoku ingat biantoro ora pangling setiaki yo Aswatama yo gowo wadya bala Kurawa nyedhak ana pertapan Arga Kilasa arep ngopo kowe lah talah mestine ya kowe ngerti ing pertapan Arga Kilasa ana Resi Panetes sing lagi gayu wahyu bundeling jagat kowe ya kudune ngerti sedhiake pertapan Arga Kilasa kuwi isih tlatah negara Ngastina mula kang saka iku kawula Ngastina ora trima yen Resi Panetes gayu wahyu ning Arga Kilasa. Yen pancen arep tek eman mundur Setyaki, aku bakal nglengserake Resi Panetes. Ora bakal mundur rejangka. Welah dalah, Sumantana semanggang gelem. Wani kowe karo aku? Abamu sing tak wedeni. Welah dalah, parat. Yen pancen kowe wani karo aku, tak tebah dadamu, hilang nyawamu. Thank you.
Oh.
Giling Pantolo putra pringgondane sang Raden Gatotkaca eling-eling Gatotkaca wis kerasuk busana kadewatan caping Basunanda dayane nek ana udan ora kepanasan nek ana panas ora kudanan talumpah padha kajarma katon gagah perkasa sang Gatotkaca kang wis kajedi wonten ing kawah Candra Dimuka nyawiji kelawan pusakaning Dawata Gulu goto, dodo, bebekan wojo, lengan pedang, epek-epek cokro, driji gunting, brengos dom-doman jahit, sikil pacul keringet endrip uyuh irek. Sigro ngambah ing dirgantoro, melesat koyo kilat metit koyo tatit, mudun wut nyebuti memean. Gatotkaca apa marat weh lah talah wani weh karo aku apamu sing tak wedeni weh lah talah yo aja kok indane ora bakal mundur secangkak parat wah wah lo dadane ngebul wah wah ngebul dadane dadane dalange sing ngebul. Wes. Wah. Wes. Wah. Wah. Wih, jan. Loh. Wes. Wah. Wah. Sikil aja dipitep banget. Wis. Wah, loro tenan asu tenan iki. Wah. Loh. Thank you.
Siap nang kana. Siap di. Siap nang kana. Ya ya, siap ya. Awas siap, siap. Siap. J. Sopo jenenganmu? Nembe tumon Kurawa kaya ngono. Kowe lah talah. Ora tedeng aling-aling. Preman tinggar jaya. Mbah Toyo jenenganku. Awas. Nembe taono ning Tinggar Jaya. Terima kasih, Om. Hani Hanuman. Eh, ala. Hoi. As. Hoi. Ha ha. Ha. Hoi. Hoi. Wa. Wes. Ha. Mudun.
Wahrat. Waduh, wedan kepala kudut. Ah. Hoi. Hoi. Ngasih, mandek. Kayak kepriwe kayak maksudnya gak? Hah? Dibubut? Wah, kejeron lah. Aduh. Bantu. Kepriwe gak? Dajalan ya? Jangan sim, jangan sim. Nginum disit, nginum. Apa sayang? Yat kakuroto kang joko joko umbi hehehe welah dalah wajah boloku rawa bubar mamut kaya lembing kena yang tempali welah dalah wengige semangat yo hei Gatut Koto Setiakyan Oman ojo majo ijen majo kape tak dongkrak kaya dong bantengan.
Bengi ke sumuke. Beduking empat. Sedaki, gerongnya semangat kendangnya oyo alirane Atmanto alirane Mas Kanto alirane Sudar Thank you.
Bala Kurawa cacahe orang. Hei! Apa kowe? Arep apa? Badhe nglengserake Resi Panetes. Telah talah. Orang ngerti kowe. Sopo sing jaga Resi Panetes? Hei, ora sapa sing jaga Resi, ora setiake Gatotkaca Anoman. Bala Dewa, kowe ngadepi Bala Dewa, urung tau ditungkake, urung tau ditungkak, jamah sing tungkake Bala Dewa dadi apa kowe? Jan parat. Sini. Inji. Arep ngopo kowe? Mule. Arep mule. Inji. Tampane disit bendes elek. Wah. Walah, iki Bala Dewa, Bala Dewa. Iki lho Bala Dewa. Hoi. Paman Sengkuni, sapa sing ngongkon? Paman Sengkuni, ayo jotosin Bala Dewa, yen pancen kowe satu, jotosin Bala Dewa. Sing seru, sing seru, sing seru, wes lho. Wah. Mule. Sigra Bala kang tumingal prang campo samya medali lir tatik wileti kodho dah yangkung mangunta diti Uluk ngir Gatotkaca. Dawuh timbalan Wanoman wa. Wadya Bala Kurawa wis bubar mawut. Kaya lembing kena ing tempaling. Mestine ya bakal balik meneh. Mula kita kabeh do siaga. Aja nganti Kurawa mlebu ning pertapan Arga Kilasa. Uluk Gatotkaca. Nun inggih lanjur dipun wa. Ayo. Kita kabeh Duh palapuran karo Bapa Resi Panetes. Mestine para Kurawa bakal balik meneh semangka kula derekaken. Yeah.
purun mawur kang katyuping angin saring carios ketah karono nebih no kang nyedak nyedak ake kang tebi ginentos ingkang cinarito wonten pun ditosak mangke ngambaraken wonten sama dianing alas sinento ingkang mlebet jroning wono gilurah togok tejo mantri kalian gilurah sorowito kang lumampah kadya lumampah ing tegal kepanasan diseng minggat arpek kanjen karpek kae kepriwe kang Kakang Togok nah engko dhewe nrita priwe kang kaya ngerti mbok Gusti Prabu Ambarwasesa arep nyolong Dewi Kanis iya nyong ngerti kaya ora biasane Kang Togok ngecek nyong minggat sekang negara jong biru paksa mumpet gak Gusti Prabu seneng karo Dewi Kanistren apa ngane kurang ngerti rito lo lah priwe sih Kanistren buk ibene nyong oh iya ya ibene jendengan iya inyong kakange Semar Kanistren bojone Semar dadi Kanistren ibene nyong apa ngane nyong tega lo rito lo lo ya ning ora tak tau ne. Jen pikirane bener Kang Togok brisik lho. Ora ngerti rasane nyong kaya ngapa sekiye sih. Lah kenang apa jan nek? Ujarku kaya mau nang dalan gelisah. Ngenteni kaya ngenteni sapa kaya kowe. Isine baca budut to nang kratonnya mung jepatur. Jane anak apa Kang Togok? Meneng bae rita. Kok pengen ngerti kenang apa nyong kaya kiye? Ya kepengin ngerti wong jenengane sedulur kaya kowe. Rika kakange nyong inyong adine Rika. Dadi ana apa-apa nek Kang Togok ya
Sarawita melu kepradaan apa-apa naik nang Sarawita ya kan togo kudu kepradaan kaya kowe saling menutupi angger nyong duwe demenan rika nutupi angger rika duwe demenan inyong nutupi kaya kowe kang togo kalau iya Rita ya kesuwun gelem ngancani nyong nganti tekan semene Sarawita ya ora apa-apa jenengane sedulur ke kenang apa kok ora tahun-tahun nenung lagi kepenak urip nang jong biru paksa aku dicek minggat kenang apa kang togok ke ditakoni malah mung kaya wedhus sarbabaran lah kenang apa kang togok lah ora usah gawe penasaran lah Arep nembang apa? Dene iki nembang, kok ditakon arep ngapa kok malah nembang? Ora ngerti apa kowe lho. Ya kenang apa krisikan bae, ben kabeh padha ora ngerti. Ning aja ngomong sapa-sapa Rita. Iya, rahasia lah, rahasia wong nyong sering nutupi ya rahasia tenang bae, sing penting 50.000 ngeneh. Ora, mata duiten ngeneh tok ngomongi. Ki aku priwe Kang Togok. Aja ngomong sapa-sapa. Iya lah, masya Allah. Aja ngomong bojone nyong. Iya, orang ngomong orang. Nek keceplosan lembuh. Oh, apa-apa negara sing kawere yang patire dhewek. Aja ngomong sapa-sapa Rita. Iya lah. Mergane inyong minggat, Gusti Prabu seneng karo kanistren. Iya bener lah. Terus kenang apa? Kenang apa lah? Masya Allah, masya Allah. Inyong jaga kanistren mergane inyong dewek ya seneng karo ipeku dewek kepriwe masya Allah kepriwe sih genah inyong dewek ya seneng karo kanistren alah aduh Eling kepriman lo? Mereka seneng karo ipene dewek iya lo. Masya Allah, masya Allah. Ipene dewek kok disenengi? Uteke. Kok wis duwe bojo kok seneng karo ipene dewek? Apa gane grogol mangan pari kaya gue lah? Dieling kan togo. Ora Rita, inyong eling tak sumpah inyong eling lo. Sing jerone wong tresna iki ora ndeleng kae duwe bojo apa ora. Nek wis seneng ya mesti seneng lah. Kon kepriwe maning Kang Togok lah IP-mu Kang, IP-mu masyaallah, masyaallah. Berisik lho Rita lho. Ora ngerti rasane kaya piye ngenteni tekane kanistren apa lho. Lah, ono nyong arep ora melu-melu lah. Ngaso dhisik. Aja kaya kowe Rita. Nyokot pas nang mobil bae nganan rika sing dhewek kan. Aja kaya kowe Rita. Jere sedulur ta. Lah terus kepriwen ngotok sandingi ta? Iya, nyong gelem batiri. Priwe kepriwe? Pimen carane ben siki aku kudu ketemu kanistren ta. Ke goblok maning iki lah kepriwen sih Rita. Arep nemoni kanistren. Apa gane ora kemutan anak gareng patruk bawor nek konangan kepriwe klemar kepriwe klemar semar ora apa-apa Rita semar segiye lagi talak brata masuk jiwaraga kok kaya kuwe dadi nang karang gumenggung ki suwung mung anak gareng petu karo bawor Rita dadi keprimen ayo mari ngono lho ta wis kepengin ketemu ta suwe ora ketemu dile rasane kangen ta arep diparani mari ngana iya Rita jen diparani mari ngana adoh kang 4 jam ora apa-apa Rita travel ora apa-apa ta lho alah bocah gemblung iki lah wong seneng karo wong wadon kok kaya kowe lah wong jenengane seneng sih keprimen ta nek lagi seneng ta iya ta apa-apa dilakoni kok telung bulan maning pertama ta iya gandengan kaya kaya
mari ngendi dibonsengno, dipethuk, diparani nang rumah makan ora popo to. Ku telung wulan maning janji malih kaya kowe. Ora bocah gemblung maning ge. Beri-beri tolo tulungi to. Lah karepku Kang Togok. Siki kok ngaso nyontok gandrung-gandrung karo kanistren. Iya, tetunggone ora apa-apa nang kene. Ginanti pang lipur wayang. Oh, angel tumpun suarane Rita, Rita nang ngono. Sing penting esuk nampak duit kaya kowe. Rorong gande prawan sunte. Cilik doyan nginang apa maning ya ta kelalen lah kono apa-apane kelalen bojo be kelalen tapi pinjun tur mantose lamun yen dewasa bumi langit kunjang ganjing priwiritala rakono wis biasa mbatiri wong lagi seneng ya wis biasa mbatiri iki terima nunggu nang mobil ya ora apa-apa kaya kowe. Oh, Rita, Rita. Rasane kok kangen temen ya ta. Iya ngono. Tek ngaso sedhela ya ta, kawit mau bros. Kon ngode kendang jaipung ora. Rasane kangen banget kangen. Sing nembang sing sepang Wonogiri. Thank you.
Kanistren, kanistren. Wong kok ayune jan-jan. Ngedap-ngedapi lho. Gawe kangen jeneng kangen banget. Rita. Rita. Oh, malam batang. Balung lambung sawengitan bisa nendra mencorong kadi surya jasa melang sun kemuli jumbuh naka tresna nira duh kanistren wong ayu tak lelo lelo kaya kiye wong seneng wong demenan ya ta kelalen sekabehane arep kelakon apa ora Rita Rita ngana ngene ora uli kudu umpet-umpetan kepriwe Rita Allah ditugel tangane mbok lah arep nembang apa maning Rita nah ngono sekarepe gendulat agendulit apa sida rek-rek montore mabur diterusna ipeku aduh woi rek-rek montore diesel piye ngati-ati nang kene rek-rek montore diesel jalani lo mas kowe sampun saya awas. Nyuwun awas awas ngana-ngana ni sing nembang kanistren inyong sing ngendangi masa Allah tangan benganti kewali kaya kiye abot-abote wong seneng kaya kiye turu melumah ora kepena miring ora kepena kemurep ganjel Allah, kok pribe ki anggar diumpak nang menungsa tangane kaya gie. Oh, tangi Rita lah, Rita lah. Kaya gie nang bukit bintang Allah. Nyawang lintang kemerlup kemerlup. Nyawang kota Purwokerto ya.